Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Bunda Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblok. Oh, wong apian ini pitik tongguri dikei mangan. Lah apa jenenge sing labini pitikku ya tak anggap matur nuwun lah, pitikku ndek keturunan. Iki oke ndek apan yo tak jiabudi sukete. Udan telung dino iki lah tukul-tukul. Hari ini aku arep nang Jepang pemirsa, masih ada waktu soalnya yo sebentar lagi gue tetep ana acara ngunggo mantu yo ngetok nggone dulure. Ya aku ana waktu aku arep nang Jepang dhisik. Niliki Mas Alek, aku yo duwe anak gede butuh ditiliki, disupport. Jare ketak yo apa jenenge mid semester Mas Alek. Aku golek jagung pemirsa, gue pakan pitik. Apa tak sudo, bukan masalah aku tidak duit, cuma pitikku bisa cilik-cilik, cuma monone kemanggang pemirsa. Regone iki nanggung, cara ngono nih. Bakolah juga jarang, ibaratnya nek isek tembean-tembean ngono. Bakul kan mesti golek sing awake gede iki. Soalnya kan kandangnya memang ya ayamnya saya akeh, mesti kok tukaran terus. Jambuh soal cuma aku nang pasar sik golek pakan ayam, aku mah golek pakan kucing, cuma kok tokone urung buka, bakule no sik nyetok bosek iki garap. Bakule sik iku paling bisa notoni stok. Wong lagi jam 6 kok pemirsa. Iki aku arep nang Jepang, raketang sewengi guys yo. Iki Mas Santo libur no seminggu. Pireng-ireng karo nang acara ngunduh mantu. Ayo dulu anu pemirsa. Yo seneng lah alhamdulillah ponanku wis entuk jodone. Ya iki kena apa kok iring-iringnya pihak laki-laki, biasanya kan iring-iring atau ketemu apa ijab bikin lah. Memang nuku ada kan ibaratnya kan tergantung apa jenenge rembukan keluarga, tergantung juga nek ya biasalah wong Jawa pasti kan jenenge pertemuan jodoh iki tetep ana jenenge ketokan dino nek wong Jepang ngomongnya nek wong Jepang ya hitungan dino, ketokan dino kuwi cocok itu ya pemirsa. Berarti rembukan si terbaik apa jadi kualiane Mbak Sri anaknya Mbak Kemi. Berarti ku ndekne wonge sing ibaratnya beliaune ya kuwi ngunggo mantune pemirsa. Mumpung masih ada waktu aku tak sehari main ke Jepang. Ini masalah ngono ku jenenge kaya orang tua niliki anake lah ngono pemirsa ya. Mas Santos juga nang omah. Niliki anake disupport, disemangati, yo diopeni wong jenenge anake ya. Ya kan dhek apa ibaratnya sekolah juga nanggung cara mau pindah-pindah syukur-syukur nek gelem sampai nang kene yang hendak gak yo gak apa-apa. Wong kene kono ae. Kecuali kene Jakarta bingung pemirsa. Nanti kita lanjut lagi. Udah belanja, aku wis toto-toto baju juga wis karek budal pamitan karo mae. Ring-ringe wis bar guys ya, sudah selesai. Tinggal acara ngunduh mantu. Terus kita lanjut lagi. Aku ngomong marek-marek aku malah pemirsa aku bingung kok. Kadang kala memang jenis ndelok wong akeh, wis tak jelasno takok nang tak jelasno takok nang ya wajar, aku gak nyalahno. Cuma sepenting aku dikene tak jelasno nang kok kata-katane jare diulang. Nek wis bar tak jelasno kono sing takok nang yo kadang yo dunia YouTube wis ngono kuwi guys yo. Bingung sebab salah wong sing delok akeh, sing konten siji. Dadine yo sing konten sing bingung. Pokoke sepana tak jelasno gak perlu tak jelasno nek gene koyo ngono kuwi. Dikungkun nek tak ulang-ulangane pemirsa bosen. Pokoke sing pernah tak jawab soal apapun, soal bojo, soal anak
anak-anakku gak perlu tak baleni soalnya wis pernah tak jelasno ya pemirsa. Nek pengen ngerti ya didelok konten liyane ben konten liyane yo didelok yo tambah neh viewer-e ya. Wis tak jelasno. Nanti kita lanjut lagi. Aku ape siap-siap, yo resik-resik. Gak ono mah gak ono bare pemirsa pokoknya. Mulai nyapu, isa-isa segala macam. Dolanan karo kucing. Donan. Ini kita lanjut lagi. Wis bar, mari siap-siap dari Mas Anto kita berangkat ke Jepon. Selak engko anu pemirsa, selak engko awan, wanus. Neng ngelewati hutan jati pemirsa. Wis kabeh ya. Sing digowo sing endi engko tak jepnaki. Gowo sunscreen, bedak, lipstick, minyak kayu putih ya sembarang kalir guys yo. Ya ora digo kabeh. Koyo ape boyongan ae. Oh, parfumku entek. Jadi mang tuku ya. Oke, pemirsa sudah selesai guys. Saatnya kita siap-siap. Mau tak totoni kabeh tak rapi no kabeh pemirsa iki mang. Dadi karek berangkat. Sik, Mas Santo mandi. Bareng rokok mandi wong lanang iki gak adol gak ngerokok jare ngono lho pemirsa yo. Ya wis ben kono. Sing penting engko budal. Mohon pamitan sik ning keluarga merah. Oke pemirsa. Guys. Pemandangan setiap hari mesti lewati rel Lisbur. Tumben kok ora ono tulit-tulit yo ya. Oh, ini proyek gorong-gorong. Ulah dawa ya. Wala ke mulai do nando. Nando. Mangono Mak Damis tuku kecap nang gone baru pemirsa. Mak Damis. Ya balon. Isi Mbak Rama. Oh. Wonorejo sik kono ya. Kene bukane perumahan balon ya? Iya. Sing kanan ya. Sing awa pane yo.
panas au. Jadi au Bu. Angin. Aduh. Aku kena angin kencengnya mbok pemirsa. Ben mantuk. Terus kita lanjutkan perjalanan melewati hutan. Hutannya kok garing ya. Nih kita guys. Cukup. Halo. Oke pemirsa, nanti kita lanjut lagi. Oh, ini daerah Pojok Watu wis lambung. Oke pemirsa, kita lanjut lagi perjalanannya. Siwalan. Siwalan. Tapi agak diocei marah. Lagi pokoknya tetap semangat. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru tekan sambung pemirsa, mau lewat Jiken agak tekan Jepang. Oke.